Loh, pagi hari rada digeser nganu. Ngetan sithik isa ra. Pepetke kuwi wae. Aja kecedakan yuk. Dadi dingetanke sithik. Hah? Cedakan ya. Ayo nggonku ramune nek kecedakan malah bekur tok ya. Kae bekur tok kandhani ya. Mentale nggonmu ana lah nggonku ramuni ora. Lah ini lah kalau kecedakan ya bekuri tok. Kuwi wis pas jarake nggonmu sing kurang etan kok. Ngeyel diomongi. Diomongi cah enom ngeyel kowe iki. Sundrumelo. Apike kupluke nemu ngendi yuk kupluke yuk. Peninggalane Pak Sudirman. Pak Sudirman. Jenderal Sudirman. Apik. Lah kuwi telu kuwi wae liyane bandeng kene. Tugel iki, Gong. Hah? Tiba meneh kan. Wes dimesake manuk disia-sia, tibak-tibake wis disia-sia. Wis kulon ngono wae. Dimi isa ta, Bung? Apa? Dimi. Isih kan nggon piala-piala kae. Ora ucul sakmono. Buka sithik. Yen ngaceng kan angger. Ayo cedhaki manuk ayu kok ya bekuran kae. Lanang ning kemayu nggonmu kok dadi ya bekuri kae. Wes ya sandine kae jatayu melu bekur kae. Si sandine kae muni bekur sisan. Wis gantang kono kok lek dinikmati anggungane kok. Muni terus wiyan ki mau. Sangkin iki. Ki suarane malah kempel cilik kristal. Awas tiba meneh. Kurang munggah lah. Sama Mas Wahyu nggih laras burung perkutut sambil santai. Kalau ditemani Molly, mon kayak Molly lho. Ya Molly. Ya malah piye kae. Molly. Karo ndelok welele malah sujud-sujud piye malahan iki. Malah dolanan manuke dhewe iki yuk. Molly dolanan manuke dhewe malah. Kaya Wahyu iki. Ya wis ben engko lak ya sehat engko muni. Lah diutek-utek kok. Adoh ora muni malah dicedhakke, ayo tambah gila nggonmu iki. Muni nek ning jero omah ning ya sayang ning jero omah ora ana lomba. Lomba ning jero omah ngono kok. Wes gek minggir kowe iki aku kareng ngrungokke malah ngono. Ngono kok pentung sisane, gedhi sisane. Ya wis ngono manut ngono, sak senengmu. Hah? Ah ngono. Kakek sing adoh kono kalau. Wah, nggon kowe ana pentung wae tetep muni gayu kowe liwat nggawa ngono wae tetep gacor. Mentale wis mental preman kok kuwi yo, tok sangkil karo jatayu sembrani. Malah rambate ula lah. Cerak wete. Wong kok mung dolanan kutut kok. Iki ngopo ngono ya batine ya tangga-tangga iki ya. Ora do kerja apa piye ngono kae paling batine. Nah, iku nek nikmati yo rezekine. Pengangguran ini kalau ditelateni itu hasilnya lumayan loh berarti loh. Ning ya maksud ditelateni di sini itu ya mbut gawe kaya aku ngene iki video-video sing gaji YouTube ora terus nganggur total enggak ada pekerjaan itu enggak maksudnya nganggur ada aktivitas yang menghasilkan ngono ya kaya iki ngurusi mbok aku iki ketoke olah-ulo ndah-ndah gleh-gleh ngene iki aja jebule relasine ya akeh lho dolan ya ranggo sandal cokoran ngene iki
dikei lemah. Walah. Kurto tak giras kaya sing duwe. Sake kutute tiba ngasih ping bola-bali ya. Jane wis muni lho iki muni rajin wis. Gur apa? Atine kagetan ta yo. Kayak Jatayu kayak tetep losdol kayak garek ngragati sangkar kayak Jatayu kayak. Pakas ora rene arep nebus sangkar ora rene. Aktivitas Mas Wahyu lho. Ngelim sangkar bodol. Iki sangkar model apa? Bawang. Model kerucut. Yo mau digawake pupuk buat bonsai-bonsai ku iki lho, teman-teman. Bonsai-bonsai ku kan sama apa kuwi jemani kobra. Mbiyen iki larang ya yuk kobra ya yuk. Saiki ya mbiyen wis tau adol kobra yo. Piro mbiyen larang to, sak godhong ngono cilik-cilik wae dadi pager-pager ya. Mbiyen rong godhong guys 500. Cilik. Heeh. Bibit. Iya rong godhong guys 500-an wong aku sing kulaan ning anu. Zamane bapakne aku. Kok Jawa Timur to, Karanganyar to. Jawa Timur aku jebuk Magetan. Magetan. Nah iki apa oh apalagi ini jemani kobra tapi iki dicokoti moli ya. Tak adohke saka kono arepan godhonge entek cokoti moli ya. Iki moli kuwi kayak moli ya. Iki jemani kobra iki ya bonsai-bonsai le do ngenehi. Iki kudune di mediane ganti. Anyar kuwi yo. Oke. Tuh, sangkel bunyi tuh. Sangkel sembrani. Jatayu dadi mbekuran yuk. Wah, panasnya apik iki yuk isuk-isuk semlenget iki. Ada. Panasnya jas ya. Sayang ora ana perkutut liar itu muni. Perkutut liar dadi pikati lanang wedok dadi puluti kok ya. Penak kayane ora nggo sandal yuk. Anu. Sehat ya. Keri tekan kan itu. Awak, keripik. Wah, saru kowe iki. Wah, ampun keripik kok saru sing saru kepiye? Disingkat apa? Keri-keri neng keri-keri neng apa yuk? Keripik singkatannya apa? Keri-keri neng. Wis cagak yo keri-keri neng apa yuk? Keri-keri neng apik ngene ya. Apik bagus. Nah, dene yo pinter kowe ya. Sekolah ini tuh yuk. Gempol lah. Ning PGRI gempol iki biyen kakak kelas iki lho. Sekolah ning bolosan iki. UGM Universitas Gempol Mania. Gempol mania. Gempol Magelang. Universitas Gempol Mania. Moli. Wah. Lah. Nggak dicelukke terus apa kepo kayak terus guling-guling. Beroke kae, Gung. Beroke kae. Ayo kendel. Daripada Bagong menang jinak tok ora manggung. Jatayu kae. Nah kecil jarang dijejer-jejer ngene to nggonmu iki. Ning jero omah terus ora tau Ora ono kancane pian. Bae malah senenge. Seneng gak gerabakan itu sembrani senenge ra umum ya. Kayak anu terus. Walah malah jarang bekur lo padahal kuwi sekali jejer-jejer bekuran.
Kelinteng-kelinteng lho enak yuk wisan yuk. Oh. Tuh. Kerat. Wah, jelas ora ketok anune. Apa nih? Agonge tutupan. Ora manggung lak yo ketok. Dah loro iki candel gendi. Kowe Kae wae. wetan ben Ngarung tau tak candel kene alam bebas. kono kae itu kono. Ah iya. Wis turah loro. San. Karo Ku iklan iki ya. heeh. Kamu dia Endi? satayu. Nggonmu mulai arep bekur-bekur sing kuwi ndelok. Wis kerat kae. Iki lho, Gung. Iki seru iki suara. Nah, krungu suarane kok seru piye. Ngayal ta. Krungu seru. Ah, kuwi seru kuwi mak grubyuk ngono suarane jan kubah seru nek suarane kubah. Nek nglabak maksudnya. Gak ta seru ta. Kelabak. Ya, seru ta. Ki wong bingung ya. Wong bingung ya iku ora. Tipe pindah rono, pindah rene. Sing ndi iki? Sae. Kuwine. Sae. Kepung kuwi. Diban wae. Sae. Diban iki wong rezekeni iki. Ya sanggare kotak. Ya cukup sekian ya untuk teman-teman semua, sedulur-sedulurku semua, untuk bos-bos semua ya, untuk para penggemar perkutut. Nah ini sambil ngelaras burung perkutut. Ojo lali di subscribe, di like, di komen yang baru menemukan video saya ini. Besok tak buatin video yang lebih menarik lagi. Tetap semangat, saya doakan sehat selalu, banyak rezeki yang barokah yang berlimpah, dimudahkan segala sesuatunya. Amin amin ya rabbal alamin. Apa yang diinginkan, apa yang dicita-citakan tercapai dalam waktu dekat ini untuk semuanya. Amin amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.